Kono potelot kok semende nang kono. Potelot dengkulmu mlacot kowe ora. Wong kok padhake potelot, aku kudu ngepinge. Kaya bar diongoti kae. Maksudnya potelot apa ya, Ping, Pak? Potelot gambar kan aku kayak gambare pink. Ya nek umume niku potelot niku ireng. Kok pink? Jare ngaun jabane pink. Nek jerone aku ora tau ngemate. Ora tau ngerti aku pancen oke-oke jabane pink kok. Wong petelot kok pink lho. Sing ngomong sapa? Wong sing ngomong kowe dhewe muni jabane pink kok. Kula ngangge jilbab pink. Lah jenengan kok mungel nek petelot pink iki petelot apa? Saka dhuwur kapale tak matke kowe rak ning ngisor, kowe ning gladak. Nah, gladak ngisor kae, ning ngisor dhewe ning nggon parkir-parkiran montok mobil kae, tak matke kok ana potelot semende. Aku mung muni ngono kok njur tok gagas tekan potelot bareng. Lah njuk bayangke petelot kok pink iki maksudnya sing pink nggon apane ngono. Anggon kayune kae. Kayune kae nek diongot. Kayune nek diongoti ra terus coklat. Ha iya. Wis ora tau gagas tenan kuwi. Sik pondang niku. Mbah, aku ora ngerti kok. Ora tau. Inisial iku ndak kejahatan IT. Oh, pencemaran nama baik ndak bagus. Iya. Ning ana. Ya wis dimatke wae kok nyuting mbok siji raine. Raine Wiyaga iki anggere krungu kecrek ana sing tratap ngono kuwi ayo kuwi. Kudu rigen. Lanas titik. Tak kira nek kudu rigen lanas titem. Lanas titik. Terus Ing saben rinolan wengi. Sapa sing ora betah rene wengi dolanan tahu tempe. Ha iya. Ha iki lagune tahu tempe kok. Ya, ngono langsung lambene dilap anduk. Ha iya. Rumangsaku tahu tempe iki panganan paling enak ya, Gong. Ah iya, menu sehat 4 sehat 5 sempurna. Ah iya. Ana tahu tempe digoreng terus ning nggon gambar kae ana sayur mayur, ana apa iwak laut kuwi menjutake sewijining makanan 4 sehat 5 sempurna. Heeh. Jero Semar, Semar iki arang-arang mangan tahu tempe arang-arang kok. Wah, aku nek mangan lawuh lempung. Wah, ya aja lara ati to, Pak. Wis ngene kok njur atine kelara-lara. Yo, donake. Tahu tempe. Heeh, kaya ngapa? Aja dikira ayu karo isane ming gubuk asmara randa kempling tahu tempe ya iso.
Andhok wis iso. Aja ming tahu tempe ora. Ya. Sekali-sekali anu raketang dileti sewengi klasikan ngene iki ya, Pak. Wah, aku cocok. Ora kok pendak dino tak tuntak dodang tak. Bongkon nang weteng. Kala mangsa ya ngene iki garap sing alus-alusan. Cocok karo apa jenenge men di midhangake karo para streamer, Pak. Streaming karo minger. Ayo, streaminger. Ayo kaya ngapa? Sembah nuwun Mbak Ayu Purwa Lestari sampun kepareng maringi inggih menika minastan tahu lan tempe. Iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan lan menika ugi sembah nuwun saking yang sampun kinten lumantar. Wah. WA. Admin Kisena nggih nyuwun tembang podang kuning Mbak Tatin. Mangke kula sawer 500.000. Mangke. Waduh. Gedung jero iso dijajaki atine menungso sapa sing ngerti. Maksude piye kuwi? Apike percaya padha percaya iki tak kei ya terus dikirim. Ha iya. 500 Bapak Suratmin Banjarmasin. Heeh, ya wis ora apa-apa lah. Idep-idep nyeneng-nyenengke Pak Suratmin lenggane Banjarmasin. Iya. Ayo coba kaya ngapa Mbak Tatin Lestari Andayani sing kepareng nyekar podang kuning. Ayo, walah wis beso tetep tak tundak. Ha iya wis ora apa-apa. Jane arep golek sing tembang-tembang alusan iki mesti tetep ketabrak. Podang kuning. Ora apa-apa. Kowe iki saiki arep dadi ketua komite pemberangusan korupsi ora sok. Ora lucu-lucu banget gong ndak. Ketok kaya rendah banget. Engko bareng aku wis dadi kok ngene iki ora lucu. Ayo cilaka. Wis ben ora masalah. Ayo Tin, jumeneng. Ya. Wah, biyen. Heeh. Nganggo kudung. Wah, ya wis biasa dek iki sabdene kudungan. Oh.
Wis saben dina iki Tatin ki ora ninden ki nang omah kudungan, demben mangkat nang Sumatera numpak kapal kudungan serbet tok. Sinten mboten nggih nika iki apik jenengan niku. Oh, kotak-kotak kaya ngono. Gek gupak duduh barang kok nggo kudungan. Tinggal gupak mie ayam lene mbas jenengan nika lho. Wah, jane minang-minangke tenan. Lah tekan Palembang ya ming tuku mie ayam. Ayo coba ya golek kudu ki sing apik sing. Lho nika pun apik lho, pun pink lho warnane. Apa? Pink. Ayo kuwi sing marai wagu. Aku iki tak delok kapal kae rak tingkat. Aku nang dhuwur kowe campur sing nggotokke keluke lho. Dadi nang isor kono potelot kok semende nang kono. Potelot dengkulmu mlacot kowe ora. Wong kok padhake potelot. Ha kudunge pinge. Kaya bar diongoti kae. Maksudnya potelot napa ya pink, Pak? Potelot gambar kan aku kayak gambare pink. Ya nek umume niku potelot niku ireng. Kok pink. Jare ngaun jabane pink. Nek jerone aku ora tau ngemati. Ora tau ngerti aku pancen oke-oke jabane pink kok. Wong petelot kok pink lho. Sing ngomong sapa? Wong sing ngomong kowe dhewe muni jabane pink kok. Kula ngangge jilbab pink. Lah jenengan kok mungel nek petelot pink iki petelot apa? Saka dhuwur kapale tak matke kowe rak nang ngisor, kowe nang gladak. Nah, gladak ngisor kae, nang ngisor dhewe nang nggon parkir-parkiran montok mobil kae, tak matke kok ana potelot semende. Aku mung muni ngono kok njur tok gagas tekan potelot bareng. Lah njuk bayange petelot kok pink iki maksudnya sing pink nggon apane ngono. Anggon kayune kae. Kayune kae nek diongot. Kayune nek diongoti ra terus coklat. Ha iya. Wis ora sato gagas tenane kuwi. Kek podang kuning kowe. Ayo, nggak podang kuning dibawani. Ya, wis ora masalah. Kok menawa iki engko Pak Suratmin ndudul kanca-kanca liyane. Pak Suratmin saka Banjarmasin, sapa ngerti kok saka Samarinda, Palangkaraya, saka Bontang. Ya. Piye? Masih belum? Iya. Ora apa-apa. Ya. Aku bingung. Neno. Saben dina. Mikir mano. Nggih. Ayo terus kek. Mikir mano. Ora ndek gawean. Ha iya. Mikir mano. Mikir manuk podhang. Agawe gregeting. Riminge kok muyer-muyer. Ati. Neno. Nora mendo sun pikatku lutebe apa sih bando Nen. Kita anak padha. Esuk awan ning omah ya meh padha wae kok. Neno karo Buk Asmara meh padha. Heeh, nadane meh padha. Pancen nadane. kok saya gede suarane lho Kowe senengane sok mancing-mancing. lah Karang Semar ki nek dinengke wae iki saya wis saya gedhe dhewe. Ya Mas ya? Oh iya.
Kok sik tok genake kok saya gedhi. Niku sirahe Semar kok pink napa, Pak? Ya kecipratan saos. Kok saya gedhi ya ben kok ngono kok kaget. Biasane nek dilokke iki malah terus cilik lho. Kok saya gedhi. Kok saya gedhi, ha? Malah kaget terus nyilek dhewe. Heeh. Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran aku lek isih tak sayang. Ora wangun, ora wangun. Sembah nuwun Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya.